Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikrihi wa dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pertama dan utama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat dan nikmat pada kita semua. Shalawat dan salam senantiasa kita aturkan keharibaan junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW beserta seluruh keluarganya dan para sahabatnya. Semoga dengan pertemuan di malam hari ini kita mendapatkan syafaatnya besok di yaumil qiyamah. Amin. Para jamaah, kita melanjutkan kajian kitab Minhajus Saniyah di halaman 5. Terakhir kemarin di kauniha tuqifu anitarobi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi fid dharain, amin. Wa fi Zaburi Sayyidi Dawud alaihi salam, ya Dawudu hadir wa andir kaumaka an akli syahwati fa inna quluba ahli syahwati mahjubatun anni. Ini kita selesaikan untuk yang wasiat yang kedua ya. Jadi kakek gurunya Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'roni, yaitu Syekh Abil Ibrahim Al-Madbuli ya. Wasiat yang kedua, yang pertama adalah untuk istiqomah dalam taubat. Kemudian ini masih wasiat yang kedua, melanjutkan nanti kita selesaikan, yaitu untuk watrukil mubahati. Jadi mubah ini ditinggalkan, perkara-perkara mubah ini ditingkatkan, dijabarkan, ditingkatkan sehingga yang mubah ini juga menjadikan pahala. Kemudian Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'roni menceritakan wa fi Zaburi Sayyidi Dawud alaihi salam. Wa fi Zaburi lan iku tetep ing dalam kitab Zaburi As-Sayyidi Dawud alaihi salam, bendoro Dawud alaihi salam. Muga Gusti Allah paling selamatan ing atase Nabi Dawud. Allah Ta'ala dawuh kalih Nabi Dawud dan kitab Zabur, ya Dawudu, wahai Dawud, hadir wa andir. Ini maknanya sama, peringatkanlah, engetono kan, tapi andir ini sama-sama mengingatkan, tapi lebih condong ke menakut-nakuti, sampai menakut-nakuti. Ya Dawudu, wahai Dawud, hadir, peringatkanlah, wa andir, lan weden wedonono, dan takut-takutilah kau maka kaum siro. Saking nopo an akli syahwati, saking mangan kang dadi kesenengane nafsu. Ini Nabi Dawud dan kaumnya ini sangat apa, urusan-urusan makan ini sangat diperhatikan. Sehingga Nabi Daud pun melaksanakan puasa ini sampai sehari makan, sehari tidak. Karena ketika roh sudah sampai ke jasad, ini makan ini salah satu menjadi penyebab tertutupnya. Makanya perintah berpuasa kama kutiba alal ladzina min qablikum. Wong kabeh niku mesti kudu niku. Nah, ini Nabi Daud dalam kitab Zaburnya, Hadhir wa andhir qaumaka an akli syahwati fa inna quluba ahli syahwati mahjubatun anni. Fa inna quluba mengko pira-pira ati ahli syahwati, wong kang ahli mangan, kang nuruti kesenengane nafsu, mahjubatun iku den aling-alingi anni saking ingsun. Jadi seorang yang nek mangan ki nuruti kesenangan nafsu itu tertutup, mahjub, terhalang. Ya, mangan nuruti to senenge gule misalnya atau sate nih, nanti ada di bawahnya nek kolo-kolo itu. Tapi nek mangan ki kudune sing enak-enak sing nuruti nafsu, ini mahjubatun anni. Wa kama anna aklas sahawati yatrudul abda an hadratillahi ta'ala. Wa kama lan kaya yen anna iku tepsute aklas syahwati mangan kang dadi kesenangan nafsu iku yatrudul abda bisa nundung ing kawula an hadratillahi ta'ala saking pengayonane Allah Ta'ala. Sebagaimana seseorang yang makan itu menuruti kemauan nafsunya itu bisa menjauhkan hamba itu dari hadratillahi ta'ala, hadirnya Allah Ta'ala, bisa di pengayonane Allah Ta'ala bisa. Jadi makan itu di Nabi Daud sangat diperhatikan. Ini di dalam kitab Zabur. Fakadzalika maddur rijli min ghairi hajatin bijami'i su'il adabi. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono akla syahwat, orang yang makan menuruti kesenangan nafsunya, maddur rijli utawi ngelonjor ke sikil, menjulurkan kaki, min ghairi hajatin saking tanpa ono hajat, bijami su'il adabi kelawan jami itu kumpulane atau terkumpullah di situ su'il adab itu olo-olone tata krama. Jadi ngelonjor ke sikil sing ora ono pentingane. Lah nek mau urung ngerti yo ora apa-apa, nek sing ngerti, nek sing nang omah ora melu ngaji yo dikandani ta. Nek bojone nang ngarepe yo terus langsung nglonjor ke sikil kandhani. Aja. Lha apa kuwi? Lah lha ngaji nek mutir rijli kuwi wis suil adab. Jadi bojone kan patuh tapi setengah on to. Bareng-bareng ngaji. Bareng ngaji kan ana sing didodok, ana sing dodok, ana sing gawe kunci, nek sing gawe kunci kan setengah parah minara buka lah. Minggu ning ngarep wis diulang kaya kuwi kan mulih karek rebo ning ngarep buka. Bojone turu to, digugah. Turune mestol kan misalnya mestol. Digugah. Lah mbok slonjor sih ini. Lah bojone ngomong lah, jare nek nyelonjor ke sikil wis suul adab. Iya ku nek min ghairi hajatin. Iki bil hajat to yo. Dislonjorke yo. Maksudnya nek pijet ini pijet ya dislonjorke sikile. Iku termasuk nang ngono. Dadi ya inilah tata krama termasuk ya. Dari madur rijli min ghairi hajatin. Bahasa Indonesia yang ngelonjor ke sikil ki apa? Menjulurkan kaki ngono wis ya, ngelonjor ke sikil pokoke paham. Min ghairi hajatin, saking tanpa ono hajat, bijami usul adab. Itulah terkumpul itu tata krama yang ya, elek-eleke tata krama atau adab. Wa qala aidan la yablughul muridu maqama sidqi hatta yazida fi ta'zimi amrillahi ta'ala wa nahyihi. Wa qala aidan, lan dawuh sapa atau kemana nih? Oh, masih Syekh Ali Al-Khwas yang di halaman 4 ini masih dawuhnya Syekh Ali Al-Khwas. Ini gurunya pengarang kitab, gurunya Syekh Abdul Wahab As-Surni. Wa qala, lan dawuh Syekh Ali Al-Khwasu aidon, lawan maneh. Jadi Syekh Ali Al-Khwas dawuh lagi, la yablughul muridu, ora bisa tumeka sapa murid, maqam sidqi, ing makom as-sidqi, makom temen, hatta, hingga, yazida fi ta'zimi amrillahi ta'ala, yazida, oleh nambahi sapa murid, fi ta'zimi, ing dalam oleh ngagungake, amrillahi ta'ala, perintah-perintah Allah Ta'ala, wa nahyihi, lan cegahe Allah Ta'ala. Artinya seorang murid tidak akan sampai kepada makom as-siddiq kecuali murid itu memperbesar rasa takzimnya ya, pada perintah-perintah Allah dan juga memperbesar rasa takutnya terhadap larangan-larangan Allah. Imam Ghazali dalam kitabnya, bentuk rasa takzimnya itu kalau arep Jumatan kuwi pakaiane sing Jumatan wis ditata wit kemis. Ya. Kuku diketok ya, itu bentuk rasa takzim. Ini nggo tingkatan zaidah, meningkat. Ya kena bae. Salat kuwi nek wong lanang sak dhuwur utel karo anu salat nang arep madhep bupati ora ngono. Ini bentuk rasa takzim ini lah. Di antaranya menambah zaidah itu menambah atau memperbesar rasa takzimnya dan memperbesar rasa takutnya. Fayaf'alul manduba ka'annahu wajibun wa yajtanibul makruha ka'annahu haramun wa yajtanibul harama ka'annahu kufur. Inilah di antaranya bentuk-bentuk fayaf'alu, mongko nglakoni sapa murid, al manduba, ing mandub. Mandub itu perkara perkara sunnah, ka'annahu, kaya-kaya sedune perkara sunnah iku, wajibun, perkara wajib. Ini karena bentuk zaidah, menambah sing enggak kurang makruh seakan-akan itu sebuah sebuah kewajiban. Wayajtanibul makruha, lan ngedohi sapa murid ing perkara makruh, ka'annahu, kaya-kaya sedune perkara makruh iku, haramun, perkara kang haram. Wayajtanibul harama, lan ngedohi sapa murid ing perkara haram, ka'annahu, kaya-kaya setuhune perkara haram iku, kufrun, perkara kafir. Jadi ini bentuk ya kita latihan sama, kalau saya tidak sama latihan ya, kalau makom itu kita meningkatnya itu. Wayanwi bijami'il mubahati khairan, wayanwi, lan niat sapa murid, bijami'il hajati, kelawan sekabehe piro-piro hajat mubah, bijami'il mubahati, wayanwi bijami'il mubahati, lan niat sapa murid, bijami, kelawan sekabehe, mubahati, piro-piro perkara kang mubah, khairon, ing bagus. Setiap perkara-perkara yang mubah itu diniati baik. Mubah itu mau sapa? Makan, minum, tidur, berpakaian, berbicara. Sehingga bentuk-bentuk yang mubah ini. Untuk peningkatan itu diniati baik. Liusaba ala dzalika, pun ngarepake ing atase mengkono-mengkono khairon, ngarepe ganjaran, supaya mendapatkan pahala atas yang demikian itu. Semua niat yang mubah diniati baik itu supaya, sehingga nek perkara mubah kuwi kan secara nang hukum kan dilakoni ora untuk ganjaran, di ndak apa-apa lah. Tapi ini sehingga bisa ngisi, sehingga ketika tahu krungu wah iki turu tok entuk pahala, ana ilmune, berpakaian untuk pahala ana ilmune perkara mubah ini. Karena setiap perkara-perkara mubah ini diniati dengan kebaikan sehingga berharap mendapatkan pahala dari yang demikian itu, perkara yang baik itu. Fayanwi bisaumi fil qaululat taqawiyah ala qiyamil laili. Fayanwi mengko niat sapa murid bin laumi kelawan turu al qailulati ing wayah qailulah, berarti tidur sebentar di siang hari itu perintahkan juga ya. Turu awan gitu. At-taqawiyah ala qiyamul laili ing gawe kekuatan kanggo qiyamul lail, salat bengi. Dadi niate turu untuk pahala. Mas iku ora akal turu. Padahal padha bae turune ora ngerti ilmune, turu pek ora entuk pahala. Mulane turune entuk pahala diantaranya itu. Niat tok ora ngerti yo padha turune. Kalau turune wong alim kuwi entuk pahala dimaksud ngerti ilmune. Wa yatanawalu ba'dha syahawati limudawatin nafsi. Nah ini nafsu ini itu bagian. Wa yatanawalu lan mekoleh sapa murid atau menuruti ba'dha syahawati saweneh kepentingan syahwat. Jadi sesekali dituruti sebagian kepentingan syahwat untuk apa? Limudawatin nafsihi, ro nambani nafsune murid. Dadi apa rong wulan pisan seni gule man gule apa turuti kan. Kuwi duwe niat ku sahabat is nggo anu hae nafsu kuwi sebagian dituruti kanggo nambani niate limudawatin nafsi. Idza nafarat minal ibadati bil kulliyati. Idza tatkalane nafarat, nafarat niku giras apa nafsu. Nafsu ki apa sapa yang nafsu ki? Nafsu ki jiwa bergerak juga. Idza nafarat nalikane giras apa nafsu minal ibadati saking piro-piro ibadah bil kulliyati lawan babar pisan. Maknane ketika nafsu itu diajak untuk ibadah secara keseluruhan bil kulliyati ora gelem blas. Itu kayak bagian. Jadi sekali-kali yo jalan-jalan, tapi sekali-kali ora seminggu. Seminggu pisan iki ngobati nafsune kan seminggu jalan itu ora sekali ngono, Pak. Lho sampai mana sekali lahir refreshing iki karo siarah. Ya kan Ustaz. Kuwi nggo anu refreshing. Refreshing wis tambah karo ibadah pisan. Ya. Jadi ini nafsu itu untuk artinya dipenuhi wayatanawalu ba'dhu syahwati dan memenuhi sebagian syahwat limudawatin nafsihi untuk mengobati nafsunya murid. Idza nafarat minal ibadati bil kulliyati, ketika nafsu itu tidak mau, enggan diajak untuk keseluruhan daripada ibadah, alas jalan. Tapi nek iki sing dikerepi berarti mungkin nuruti nafsu. Jadi mau Sekali-kali mangan sate turul. Tapi aja kang njaluk mangan sate terus. Fa inna lisana halin nafsi yaqulu lisahibiha. Fa inna lisani halin nafsi, mongko sedune guneman tingkah nafsu yaqulu lisahibiha, iku ngucap marang wong kang duweni nafsu. Karena sungguhnya hal nafsu, keadaan nafsu itu berkata sama tuannya. Tuannya awake dhewe ini maksud ngono ya. Nafsu ki ngomong kun ma'i fi ba'di aghrodi, patuhlah engkau padaku di dalam memenuhi sebagian keinginanku. Seakan-akan kuwi nek kono istri nganggo mata basiro, mulane kudu dipenuhi. Wa illa, apabila engkau tidak, artinya memenuhi sebagian dari keinginanku, sorok tuka, aku akan membantingmu. Dadi nek sing bocah dikekang nemen. Karo men ngerti cara didik ya. Suatu saat sing jerone itu berontak karena ora bagian sorok tuka. Banting wae piting kuwi. Nah, nek wis kepiting terus, banting terus ya. Itu nggak perlu dikekang. Makanya Daud makan itu berpuasa penting untuk mengekang itu, tapi makanya orang iso poso belas-belasan nggak boleh. Ora bagiane. Mas Waudi sepatang to barang lain tak endek. Nabi Daud wis posone. Itu karena orang alim kuwi nek ora ngono kuwi. Suatu saat ku medal kuwi kebanting karo nafsune itu. Fakadzalika yanwi bilibasis siyabi. Fakadzalika mongko yen to mengkono yatanamalu ya ilahiri. Dan demikian juga orang yang memenuhi, untuk memenuhi yatanamalu tadi, yang memenuhi sebagian nafsunya itu yanwi bilibasis siyabi, niat sapa murid kelawan penganggu sandangan al-fakhirati kang bagus. Bahkan sing bagus itu juga kudu ngerti niate ya. Demikian juga seorang murid yang mempunyai niat ketika memakai pakaian yang bagus ing adharu nikmatillahi ta'ala ing lairake, itu nguduhke menampakkan nikmatnya Allah Ta'ala. Jadi menggunakan pakaian bagus kuwi kanggo menampakkan nikmatnya Allah Ta'ala dunal hududi nafsaniyah, dudu krono nuruti bangsa nafsu. Padha kan mulane ora kena nek kowe ndelok karo anu kok nek ora arti niate, apa nek ngerti ilmune. Tapi untuk prakteknya kadang bodoh kan, tapi untuk niate ini yang penting. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yanwi ya, murid sing duwe niat mau yakulu zaida minat ta'ami, mangan sapa murid az-zaida kang luwih minat ta'ami saing panganan. Maksudnya begitu juga ketika seorang murid makan makanan yang enak, zaida minat ta'ami maksudnya. Begitu juga kalau seorang murid itu ketika makan makanan yang enak, wal baridil khulwi, wal baridilan banyu adem al khulwi kang manis, dan minum minasyarobi saking piro-piro umben-umben. Sehingga ketika seorang murid itu makan makanan yang enak, wal baridil khulwi minasyarobi, dan minum minuman segar dari minuman ya. Jadi pokoknya wal baridil khulwi itu es buah ya kuwi, apa sing minuman segar ya. Wal baridi itu banyu adem, al khulwi kang manis. Li ajli Istijabati a'dhoihi liyas kurawaha ta'ala bi asmi. Ketika seorang murid makan makanan yang enak, minum minuman yang segar, li ajli istijabati krono arah nyembadani sapa murid a'dhoihi ing anggota badane murid, liyas kurawaha ta'ala krono rasa syukur kalau Allah Ta'ala bi asmi lawan sejo kuat. Sehingga dari makan makanan yang enak dan minuman segar itu karena untuk memenuhi a'dhoihi anggota badannya, karena rasa syukurnya kepada Allah bi asmi dengan kokoh ya. Tapi ora terus dadi alibi yo. Sehingga nek ora apa-apa arep mangan enak arep, tapi mau wis ngerti ilmune. Waqad kana Abul Hasani As-Sazili rahimahu taala yaqulu li ashabihi. Waqad lan temen kana ana sapa Abul Hasan As-Sazili, Syekh Abul Hasan As-Sazili rahimahu taala, semoga Allah merahmatinya beliau Syekh Abul Hasan As-Sazili, yaqulu li ashabihi, dawuh sapa Abul Hasan As-Sazili marang pira-pira murite, pira sahabat dan ashabihi, ya pira-pira murite. Syekh Abul Hasan As-Sazili kan masyhur dengan kemewahannya kan, suhud dengan kemewahannya. Makanya terus orang kok pamer ini Sazili aku iso nuruni sugih tapi ora iso suhud. Syekh Abul Hasan As-Sazili dawuh kulu min atyabit ta'ami washrabu min adhisyarabi wa namu ala autoil firoshi wal basu alyanas siyabi. Ini dawuh ngaten. Abul Hasan As-Sazili rahimahullah taala dawuh kulu mangano sira min atyabit ta'ami saking luwih bagus-baguse panganan. Ya intine makanlah kamu sing enak-enak kowe lah. Washrabu min adhisyarabi lan ngombe sira saking luwih enak-enake ben-ben, dan minumlah kamu dari minuman-minuman yang enak. Wanamu lan turu sira ala auto il firoshi ing luwih empuk-empuke peturon. Tidurlah kamu sing bul-bul. Wal basu dan berpakaianlah engkau alyanas siabi alus-aluse pakaian, diperpakai dengan pakaian sing apik lah, sing larang. Fa inna ahadakum idza fa'ala dzalika wa qala alhamdulillahi yastajibu kullu udwin fihi lisyukri. Iki penjelasannya Syekh Abul Hasan As-Sazili ketika beliau memerintahkan wis mangan sing enak-enak, wis ngombe sing seger, wis pakaian sing apik, turu yo nang kasur sing empuk. Nah, kemudian lanjutnya Syekh Abul Hasan As-Sazili berkata fa inna ahadakum mongko setuhune salah sijine orang di antara kamu semua idza fa'ala dzalika, ya, ketika melakukan hal yang demikian, ya, idza fa'ala nalikane nglakoni sapa murid dzalika mengkono-kono dawuh wa qala alhamdulillah dan mengucapkan alhamdulillah. Itu ketika murid semangat enak, pakaian Ya sing apik ya, turu ngempuk. Itu ketika mengerjakan itu dan dia mengucapkan alhamdulillah, yastajibu kullu udwin fihi lisyukri. Yastajibu mongko nyembadani, kullu udwin semua anggota badan, fihi di dalam oleh ngucap alhamdulillah itu, lisyukri marang syukur. Jadi ketika dia alhamdulillah itu betul-betul diikuti oleh seluruh anggota badannya, orang ngerasake mana enak ngombe. Jadi maksud itu bikhilafi ma idza akala khubza syairi bil milhi wala bisal aba'ata wa nama alal ardi wa syaribal ma'al maliha at-takhina. Bihilafi kelawan amr bedani beda ma'idha akala khubza syairi, ketika seorang itu memakan khubza syair, gandum roti sing kasar kuwi khubza syair itu beda karo wong sing ketika makan gandum sing kasar bil milhi dengan garam. Itu karo ketika wong mangan roti gandum nganggo uyah, wala bisal aba'ata dan berpakaian aba'ah, berpakaian kasar, pakaian sing kasar, wa nama alal ardi dan tidur ning dhuwur lemah, wa syaribal ma al maliha dan minum dari air yang asin, at-takhina itu anget sing digodhog, wa qala alhamdulillahi dan orang itu mengucapkan alhamdulillah. Mau ketika makan enak-enak dan sebagainya, begitu mengucap alhamdulillah betul-betul dirasakan oleh semua anggotanya bentuk rasa syukur. Akan berbeda ketika orang itu mangane mau roti gandum sing asin, terus berpakaian yang kasar dan tidur di atas tanah, minum minuman alma al maliha, minum air asin sing anget, waqala alhamdulillah dan dia mengucapkan alhamdulillah, fa innahu yaqulu dzalika, maka sesungguhnya ya, dia murid itu mengatakan dzalika yang begitu itu, wa indahu dan di sisinya murid. Dia ngomong ngono ya, tapi di sisi muridnya itu ismi jasun utawi ngresah, wa ba'du suhtin lan sakweneh sengit ala makdurillahi ta'ala ing atase pamestine Allah ta'ala. Jadi artinya ngucap alhamdulillah po asline nang jero atine kuwi ngresah rada sengit ya. Sing teges kuwi ora ridho karo ketentuannya Allah ta'ala. Walau annahu nadhara bi ainil basirati, seandainya murid itu bisa memandang dengan pandangan mata hati. Lawajadal ismi zaza wasukhti, tentu dia akan menemukan rasa mau nggersah dan sengit itu. Nek dia bisa ndelok, nek cara iso ndelok mau bayane alhamdulillah, tapi alhamdulillah nih, tapi nek delok nek andekan dia bisa walau annahu nadhara bi ainil basirah, sehingga dia itu bisa melihat dengan mata batinnya ya, lawajada, tentu pasti akan ditemukan di situ ismi ijaza wasukti, rasa ngresah lan sengit, alladzi indahu yarja'u fil ismi, yang mana Di sisinya itu yarja'u fil ismi. Ini poso iku unju-unju ing dalem dosane. Justru ngresah, rasa ngresah itu melipat gandakan dosanya karena rasa artinya tidak menerima pamestine Allah Ta'ala. Ala mayyattaba'a bidunya biyakin, dibandingkan dengan seorang yang bersenang-senang dengan dunia murni dengan satu keyakinan. Fa'inal mutamatta'a bidunya, karena setuhune wong kang seneng-seneng kelawan donya iku fa'alama abahu, iku barang kang dimubahkan ma'abahul haqqu subhanahu wa ta'ala. Jadi nek mau seneng-seneng karo donya saja, tapi satu dengan keyakinan itu dia melakukan sesuatu yang dibolehkan, dimubahkan oleh Allah Ta'ala. Wa man kana indahu, dan barang siapa adalah di sisinya ismizazun wa suhtun, sing duwe rasa ngresah lan rasa sengit, faqad fa'ala ma harramahul haqqu azza wa jalla, maka sungguh itu satu perbuatan yang diharamkan dari zat al-haq azza wa jalla. Wa fa'al dzalika ya akhi, dan kerjakanlah yang demikian itu wahai saudaraku. Sepele kita ngesah, tapi memang sering terlupakan urusan-urusan ngersah dan mengumpat dan sebagainya. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sak surat itu, ya, sak surat coba dibuka itu. Wailul likulli humazatil lumazah, wailul kecelakaan atau neraka wel, likulli bagi setiap humazatin, wong sing gresah utawa apa orang-orang pengumpat, lumazah itu mencela. Jadi nek wong sing gresah kuwi wis ning ngono sebenarnya sang neraka wel. Makanya di satu surat itu ditekankan, nah ini Quran alladzi jama'a mala wa adada. Sapa kuwi sing biasane sing pengumpat dan pencela, wong sing suang gersah biasanya kok alladzi itu orang-orang yang jama'a mala wa adada, orang mengumpulkan hartanya dan dia menghitung-hitung. Artinya menghitungnya yo nek dagang itu dihitung, tapi ngitung-ngitung ya apa hitung-hitungan nemen jelimet itu ane. Quran. Ya, alladzi jama'a mala wa adada. Yahsabu anna malahu akhladah. Yahsabu dia mengira, anna bahwasanya malahu hartanya itu akhladah akan mengekalkannya. Rumangsane itu. Sama napal surate tapi kadang-kadang ora. Ya, makanya kita bodoh. Kita nggarap dari sisi yang berbeda. Ya. Kala sekali-kali tidak ora. Itu kan perasaanmu rumangsanu. Yahsabu itu kan engkau mengira anna malahu akhladah, bahwa harta yang kamu kumpulkan itu akan mengekalkan. Tapi kala sekali-kali tidak. Layum badana fil hutumah, sungguh dia akan dilemparkan dalam hutumah. Wa ma adraka mal hutumah, dan apakah kamu tahu apa itu hutumah? Narullahi muqaddah, api Allah yang dinyalakan. Apa tidak tahu itu? Kuwi gersah tok. Makanya itu barang sesuatu yang diharamkan. Karena gersah, mencela, mengumpat itu sesuatu yang ora tau digarap iki. Makanya kan cara dakwah kudu ono sing garap nang sisi yang berbeda. Ini Sah Bilasan Al-Asili mengatakan begitu. Bale nek kono seneng-seneng karo urusan dunia sing murni, punya keyakinan yang bagus, itu sesuatu yang mubah. Tapi rasa ngresahmu, rasa sengitmu karo seakan-akan kamu itu Nah, ini di Quran itu allati tattali'u alal afidah, yang naik sampai hati. Jadi ku jajal kono ono nek dikaji sing secara hakikat juga biasa. Innaha alaikum muqsadah, sungguh api itu atas mereka apa terikat atau tertutup rapat, fi amadim mumaddadah, dalam tiang yang panjang. Sak surat khusus nggo wong sing mau ngersah karo tukang mencela. Ya. Quran kurang apa saya tawar kan? Ya, tawar. Makanya ya mudah-mudahan dengan begini ya lah. Ya, biasanya itu wis jelas kan. Mula mau apa ilmune yo nafsu ki aja pegian, sekali-kali jalan-jalan. 2 bulan pisan ora. Jadi bojone jak metu kan 2 bulan ora digang terus, jadi terus suwi-suwi mau sorok tukar ya. Payah. Ah, sekali anu tambah banding aku. Itu banding. Lah, karena men ora kuwi, karena nek mau ngersah itu padha bae ora rido. Dan itu tafsir fawailul kuwi bisa mongkon neraka wel nek sing tafsir kono. Artinya kamu sudah tersengat ketika kamu itu humazatil lumazah. Ya. Kamu itu mengumpat, kamu mencela, itu sudah tersengat ya. Mudah-mudahan ya ono anu lah, njaluk pitulungan wis ngerti niat sing apik ya, sehingga makin meningkat. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tanshuruna bi ibadika sholihin fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-qawi wa sallim amali bi syafaati Kanjeng Nabi wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jailani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tanshuruna bi ibadika sholihin fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-qawi wa sallim. Abdul Qadir Jailani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batinan wa tasyuna bi ibadika sholihin fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa salim fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qawi wa sholih amali bi syafaati Kanjeng Nabi wa bi karomati.